Enggak. Tiga. Setunggal. Dapat? Nih. Ye. Ngata match. Karawitan putri niki wau. Lani tombok niki wau. Menurut kula sampun pun sae lan apa nggih? Pun saged ngiringi pedalangan. Terutama pedalangan kula. Kula jak mantep wajah-wajah iso terus napa nggih? Upama ajeng ngedalke serpek pelutur ming kula ban nganggo suluk pun nyandak ajeng menyuro kula bani suluk pun nyandak dados napa nggih? Kanca-kanca wani tombok niku pun sae tumrape kula nggih mung karyan Mas kantun ngulinake mugi-mugi mawon krawitan putri wani tombok terus berkarya aja nganti mandek ampun nganti napa nggih iki patah semangat dilajengke terus ngaten niku penyuwun kula saking Ki Mantep Sudarsono mugi-mugi bermanfaat kagem para ibu-ibu karawitan Wani Tombok ngaten nuwun menika sing pengen ngerti marang